Aji menungso urip iku sangka ayang-ayange dhewe. Atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Ya ora sa ilmune wong iku tatkalane mangucap lafaz suci kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora bisa manjing ing rasane, ora bisa manep ing driya. Walangir kabeh sira anak putu Adam. Muga sira dadi manungsa sejati-sejatine manungsa. Manungsa sejati ateges bisa ambedakaken sifat ira tumrap jalmalya lan raja kaya. Tumrap manungsa lan hayawan.